Marquez, Rossi, Petrusa, ayo rene kumpul meeting yuk meeting, madang meeting ya. Bar madang karaoke. Menu apa ki? Wek. Memangnya aku bebek, wek. Madang, 3 madang, banyak pertanyaan. Kosong ding, Dewi di prank, wek. Ayah, lapar, Bek. Wis tak pesen ke GoFood. Menu apa ya, Bek? Penyetan lincung. Wedhusku kok meteng ya. Tak cek kok wis telat 3 sasi. Wah, cocok kelakuane siluman bulatung kae. Padahal metengi wedhusku kira gampang lho. Aku wae ra iso. Kok malah gampang manuk trutak kae langsung dadi. Oh, delokno ku ya, barani jak karaoke wae. Pentongi wae. Leno, asu ngaget-ngagetin apa to? Wis sing metengi wedhusku to, ngaku. Ngaku ra? Bapakmu mencret kuwi. Wedhusmu sing gawene ngrayu aku to. Hah, ngerayu kowe? Memangnya wedhusku wanita apaan? Wingi aku ngerti wedhusku mbok doggy style to. Lah wong aku lewat wae disingsoti wedhusmu. Sweet ae ganteng ngono. Wis kono minggir. Bariki aku meh ngeben, rasa ganggu. Ki lho sampe lali makane bebekku. Kosong ki lho. Lho, kuwi kan wadah tai sing tak ngising. Tak wantem pisan kowe. Pantesan tak golirano. Aku ra wedi to, asal kau tahu. Aku ki biyen mantan begal payudara. Terkenal ning kampungku to. Ki lho jurusku, sedia payung sebelum hujan. Kuwi. Jurus apa kuwi? Kuwi pepatah goblok. Pepatah raimu Pak Dedak kuwi. Kuwi sing jenenge majikanku biyen. Mudeng kowe. Jackie Chan pinter gelut dudu aku sing ngajari to. Tenane. Ngeyelan kowe gembus sangit. Nek ra percaya ayo malaku. Tak duduhi piala ambek piagamku. Oh, piala apa kuwi? Biyen ki aku berpredikat pendobol sejati ning kampungku to. Ngece kowe to. Tai. Hah? Juara dobol bangga. Iyalah, dobol ki butuh keahlian khusus to. Kursus 5 tahun to. Kursus ning Amerika kono to. Lah jenenge apa? Jenenge American Double Talent to. Wah, kekencagem. Ayo singgil. Ayo, ra wedi aku. Tai gedhi digebir lengo gas. Aku ra wedi. Ayo gas. Ayo, gelut ning kono. Sing kalah doke senteliki wong sak kampung ya. Ih, teke. Jurus apa tak kok malah turu? Iki jurus rahasiaku. Kebo manak meninggalkan aib. Ora cocok jenenge tok, ganti wae. Apa? Suster ngesot manak telu. Terserah mak gue. Hap. Pukulan paling bambu. Iya. Weh, rak kena. Rak kena. Yo, Jeb, wait, ngidar. Terimalah jurus ini toh. Jurus pukulan koyok ning GTA. Krompiang. Aduh, ndas kuno kita. Aduh, rai kuno kita. Rak gandeng meneh to ki. Lanjut. Ya, kuwi. Aduh, wanine karo cah cilik. Tak senggelke karo makku wani pora kowe, ha? Wani ra? Cah cilik, ndokmu semi kuwi tuwa kaplak ngono kok. Meneh, jaluk tambahi meneh. Wis, Lino, wis kapok. Aku nak bet ngising kekuatanku hilang, Lino. Alasan kowe. Bersambung ning episode berikutnya saja, Lino. Aku kesel. Yo.